damel candi menika kula suwun tambah kekaingipun dumateng para sedherek sepuh ingkang katuraken kinarang niki sedaya. Nggih. Ingkang babagan malih nggih menika ngawuri dumateng para resi ingkang sampun maringi petuah suci dumateng umat Hindu anggipun benjang menika nglampahi mbangun candi menika saged lancar tansah mboten enten alang apa. Kula aturi tambahi berkah wilujeng dumateng para sedherek ingkang sampun katuraken kinarang niki sedherek. Nggih. Ingkang babagan malih nyumerepi dumateng dinten 7 Pekan Gangsal 2013 sasi rolas jatuhipun ing dinten Senin Wage pedhe dipun rantos kelak kadamel anggenipun ngedekaken candi punika mugi-mugi paringos berwaras slamet sukanipun sak rencangipun anggenipun ngedekaken menika kula suwun tambah kekaingipun dumateng para sedherek ingkang sampun katuraken kinarang niki saepun. Nggih. Ingkang sababan malih menika kula ngaturaken arupi apem menika kula kintunaken dumateng para leluhur umat Hindu ingkang badhe ngedekaken candi, leluhur ingkang kurmatan lan boten kurmatan, leluhur jalur istri, sepuh anem, sedaya para leluhur tanah Nuswantara dipun kintun apem menika mugi-mugi yen panas saged damel kudung, yen asep saged damel sare, saged damel tameng anggenipun umat Hindu menika badhe ngedekaken candi paringana lancar anggenipun melaksanaken kegiatan menika. Kula suwun tambah berkahipun dumateng para sedherek ingkang katur kan kinarang niki sedherekipun. Nggih. Ingkang sababan malih kula ngaturaken arupi jenang Gur Abang Putih dipun kintunaken dumateng kaki among ini amongipun para umat ingkang badhe ngedekaken candi menika semanten ugi dumateng kaki among ini amongipun para tukang menika sarencanipun mugi-mugi paring kelancaran sedaya kaki among ini amongipun saged njangkung kawilujenganipun. Kula suwun tambah berkah wilujeng dumateng para sedherek ingkang sampun katuraken kinarang niki saepun. Nggih. Nggih, ingkang babagan malih menika kula ngaturaken arupi jajan pasar mugi-mugi saged rejekine umat Hindu ingkang melaksanakan bangun candi menika gampang gangsal kados lancar kami rezekinipun para umat Hindu menika boten enten alangan setengah apa kula aturi tambah wilujeng dumateng para sedherek ingkang sampun katuraken kinarang niki sampun. Nggih. Nggih. Sababan malih mboten supen dumateng kaki ganyang ini ganyang ingkang bau reksa ingkang wasani wilayah Sangatak menika dipun kintun arupi dedaharan ing dinten dalu punika mugi-mugi saged lancar umat Hindu badhe bangun candi menika boten enten alangan setunggal apa kula tambah berkawilujeng dumateng para sedherek ingkang sampun katuraken kinarang niki sampun. Nggih. Nggih sapunika napa dados tujuanipun umat Hindu saged pelaksanaan mbok bilih wonten kekirangan kaluputan anggen kula ngaturaken kula nyuwun sedaya samudra pasani lan dipun lanjutaken monggo Pak Mangku Made ditambahin doanya, mohon doanya untuk